Para pamirsa minangka salah setunggaling kupiyo kangge nglestantunaken basa Jawi lan dolanan tradisional, pemerintah Kabupaten Sleman ngepiaken kampung dolanan Elingo Jogja. Kampung dolanan Elingo Jogja menika mapan ing Dusun Cilikan, Kalurahan Umbul Martani, Kapanewon Ngemplak, Kabupaten Sleman. Ing papan menika para lare saged nyobi maneka warni dolanan tradisional ingkang ing wekdal sakmenika sampun awis-awis dipun prangguli, antawisipun ingkrang, plinteng, otok-otok enggo batik. Kajawi dolanan tradisional ing papan menika para lare ugi dipun tepangaken kalian pangginaning basa Jawi ingkang leres. Pramila ing salebeting wincantenan ugi ngginakaken basa Jawi minangka basa daerah. Pangarsa Elingo Jogja Aninda Nurul Faiza ngandharaken bilih mila bikanipun dipun damel kampung dolanan Elingo Jogja menika amargi ing wekdal sakmenika maneka werni dolanan tradisional menika sampun kagerus kemajenganing jaman. Saengga boten kathah para lare ingkang mangertosi dolanan tradisional ingkang kebak ing filosofi. Kajawi menika kemajenganing jaman ugi sampun damel basa Jawi menika awis-awis dipun ginakaken dening para lare ing salebeting wincantenan. Pramila piyambakipun lajeng odo-odo damel kampung dolanan Elingo Jogja menika supados dolanan tradisional lan basa Jawi menika tansah lestantun lan boten kagerus kemajenganing jaman. Ingkang dados bawadan kegiatan menika, dinten menika yakni nguri-nguri budaya Jawa, terutama yakni kegiatan olahraga nggih kagem bocah-bocah sekitar masyarakat, terutama ten Dusun Cilikan, ten Kabupaten Sleman menika semoga napa mugi-mugi nggih pada makin cinta lan tepang kalian olahraga tradisional menika enten ketapel, enten bakia, enten teka-teki basa Jawa ngagem cangkriman nggih menika mugi-mugi anak-anak makin cinta budaya Indonesia. Kampung dolanan Elingo Jogja dipun kepiyakaken dening Bupati Sleman Harda Kiswaya. Ing kalodhangan menika Bupati Sleman Harda Kiswaya paring apresiasi ingkang inggil awitipun bentukipun kampung dolanan Elingo Jogja lan ngajab Elingo Jogja tansah tembayatan kalian pemerintah daerah mliginipun Kabupaten Sleman supados lampahing kampung dolanan menika saged paring panyengkuyung ingkang ageng ing salebeting lestantunaken dolanan tradisional lan basa Jawi minangka bondo banduning budaya Nuswantara. Makaten dados kampung dolanan ini kula punya keyakinan bahwanya dengan hadirnya kampung dolanan manfaatnya untuk anak-anak kita ke depan generasi penerus besar sekali. Gede sangat manfaat itu sehingga pemerintah Kabupaten Sleman support kagem kampung dolanan ini karena masa kecil anak-anak kita sedaya sangat dipengaruhi masa kecilnya sehingga pada saat nanti generasi emasnya masa produktifnya saya yakin kegiatan-kegiatan agenda anak-anak kita betul-betul akan tertanam di pikirannya, di alam pikirannya, sehingga akan mempengaruhi kualitas anak-anak kita ke depan di masa emasnya. Wontenipun kampung dolanan Elingo Jogja menika ugi minangka kupiyo njurung keistimewaan Ngayogyakarta. Mekaten Widianto lan Arif Yuda Asung Palapuran.